Nah, mungkin besok guys. Maybe tomorrow ya. Maybe tomorrow guys ya. Maybe tomorrow teman-teman. Mungkin besok ya teman-teman ya. Mungkin. Tidur dulu. Besok ya. Besok ya. Bang, udah bang. Bercanda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kalih rencang-rencang dugi kelompok 3 badhe izin perkenalkan diri. Kula Nada Kalih Ramadhani absen selawe saka kelas 8E. Kula Lauren Kadevi Anggraini absen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kalih rencang-rencang dugi kelompok 3 badhe izin perkenalkan diri. Kula Nada Kalih Ramadhani absen selawe saka kelas 8E. Kula Lauren Kadevi Anggraini absen gangsal 11 saka kelas 8E. Kula Stadion Pratama absen Ikan Dasa saka Polwi. Kula Gian Cakra Pradita dari absen dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula kalih rencang-rencang dugi kelompok 3 badhe izin perkenalkan diri. Kula Nada Kalih Ramadhani absen selawe saka kelas 8E. Kula Lauren Kadevi Anggraini absen gangsal 11 saka kelas 8E. Kula Stadion Pratama absen Ikan Dasa saka kelas 8. Kula Gian Cakra Pradita absen 11 saka kelas 8. Kula niki sampun dugi teng panggonan ingkang sadean jajan. Sebelumnya perkenalkan saya Lauren Kadevi Anggraini dari kelas 8E. Saderenge jenengan ngersakake ngoko napa krama? Ngoko, Ngoko guys. Asmane panjenengan sinten? Lilis. Oh, Mbak Lilis. Toko niki bikake jam pinten kalih tutupe jam pinten? Bikake jam kalih, tutupe jam gangsal. Napa mawon sing enten teng mriki? Nggih jajane lare-lare ngoten niku, Mbak. Nggih. Jenengan sadean teng mriki sampun pinteng sasi? Nggih kirang langkung gangsal warsa. Oh, wis lama ya. Sudah lama. Napa alasane jenengan miwiti usaha niki? Nggih. Napa niku damel tambah jajane lare-lare, Mbak. Pinten pendapate panjenengan nyambut damel teng mriki? Kirang langkung sedinten niku 300 ngantos gangsalatus ribu rupiah. Pinten tiang ingkang nyambut damel teng mriki? Tunggal. Nggih. Napa kendalane jenengan selama bika usaha teng mriki? Nggih, kadang enten sepene, kadang nggih enten ramene, mboten mesti. Panjenengan nate rugi napa mboten selama bika usaha niki? Nate. Napa pesan damel tiang sakniki sing kepengin bika usaha sami kalih panjenengan? Bangun usaha niku mbutuhake wayah lan kesabaran, tetep konsisten lan ojo nyerah sadurunge gayuh tujuan. Terus suwun. Nggih. Oke niki kula kalih rencang kula sampun mewawancarai teng mriku. Iki kula tumbas jajan, lek mboten tumbas nggih mboten penak. Nggih.
Ngoten mawon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I used to think that I wasn't fine enough.